Dina iki apa bener Narayana mempan ana negara Mandura, Nger? Baladewa. Waduh, Pukulun nyuwun pangapunten. Sejatosipun boten benten kalian Paduka Pukulun. Kula piyambak ugi nembe ngupadi wonten pundi papanipun kadang kula Yai Narayana, Pukulun. Oh, ora ning kene ta? Boten. Wah, mongole wedok apa ki mangkate wis risik iki, Nger. Namung nyatanipun boten dumugi mriki. Aduh. Wis iki nyalamat iki. Narayana kok melincur bae. Manggir wiyin Pukulun. Ana apa Baladewa? Paduka kok sanget-sanget ngupadi kadang kula Narayana menika kagawan menapa? Mengko to Nger kok krasana. Mula jeneng ulun ngupadi kadang kita Narayana jalaran kautus sanget dipramesti guru. Pulun Bathara Guru paring dawuh panjenengan ulun kene ngupadi jagoning dewa. Ngertenono? Lamun ta wektu dina iki kayuwangan Suralaya kunggan mungsuh saka negara Dwaraka Kawestri. Ya kuwi Prabu Yudhakala Kresna lan patihe Kudakala Kresna. Dheweke bakal nglamar Bathari Supraba lan uga bakal njaluk kayuwangan Suralaya. Manut dawuh saka Adi Guru, kineng golekke jago satriya pinandhita. Ora ana liya mung kejaba kadang kita Narayana. Waduh, Pukulun. Menawi kawontenanipun kayuwangan Suralaya kados mekaten, gandeng adi kula Narayana dereng pinanggih menawi kula ingkang makili kados pundi. Lho. Iki perang lho, Iki perang. Apa jeneng kita ora bakal kabotan? Pukulun, kula ngurmaosi. Kakrasana pikantuk nami Baladewa ugi saking para Jawata. Mila Pukulun, menawi wonten kepareng paduka Baladewa sagah remuk kinarya sawur putung kinarya bebalang. Kula badhe ketingal labuh labet. Kula dhateng para Jawata menika minangka dados tandha setya bekti kula kaliyan para dewa Pukulun. Lang-lang ing griya mangu. Mangun kang Tuhan rimai. Lelena tanpa kanin. Yen nang tulus kanggo sang Yahu sapa mangkono sang nata muda wis nyolot karep ya Ger Balarama gandeng Narayana durung ketemu jeneng kita Baladewa sing bakal makili. Ulun minangka dadi wakiling Adi Guru. Napa kang dadi panyuwun kita Baladewa? Makili kadang kita Narayana. Waduh ulun. Lega rasih manah kula. Dene sampun katampi panyuwun kula. Anggen kula makili dhateng kadang kula Yai Narayana. Ya, kang mengkono Baladewa gandeng wis ana kesaguhan kita. Marai gawujudna kesaguhan kita ngundurake mungsuh. Ing padha pancen baris angrepan kepanasan. Wih. Dinten menika kula tumeli ngetamaken wadyabala saking Mandura. Umule badhe kula kani ngunduraken Narendra Yaksa ingkang ngarsa bedah kayuwangan Sura. Muga-muga lanang jurit kita Baladewa sembah kula iki derek selamat. Ayo dias pembinaan kene. Manung seni kala mung sing dewala. Oh